Apa jenenge ketika niki santri putri badhe napa badhe pasanan teng mriki angsal napa mboten? Satu mawon. Pengurusnya pripun? Posonan dhek niku Pondok Kodran teng MMG terus badhe mriki wonten angsal napa mboten? Mboten nerima blas. Oh ya wis. Nggih pun nggih. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-imamu utawi imam. Al-imamu utawi imam asani kang kaping pindho. Nggih to? Dalem? Nggih Ibnu Katsir. Iku Ibnu Katsirin Ibnu Katsir. Iku Ibnu Katsirin Imam Ibnu Katsir Al-Makkiyu kang bangsa Makkah. Al-Makkiyu kang bangsa Makkah. Iki bahas gurune Imam Syafi'i iki. Manakibe gurune Imam Syafi'i dalam segi Quran. Imam Syafi'i niku senes hafaz. Pripun sampun? Jajal di kula tingali kalih teng IG. Kula kontrol teng IG. Napa? Ada komentar sih huwa utawi Ibnu Katsir. Huwa utawi Ibnu Katsir iku Abdullah ibnu Katsirin. Iku Abdullah ibnu Katsirin kang dadi putrane Bapak Katsir. Ibni Katsir ibni Amrin apa Umar niku? Amrin apa Umar? Amri apa Umari ibni? Lho, wis mboten wonten. Oh. Terus lafate pripun ini jenengan? Oh, Fairuz. Oh, diloncat berarti. Kini bin Amrin bin Abdullah bin Zadan. Kok suaranya dereng muncul ya? Oh, sampun. Isin aku. Krungu suaraku dhewe isin. Bin Zadan bin Fairuz, Ibnu Fairuz. Ibnu Fairuzin. Fairuz ibni Harmazin. Wa kunyatuhu utawi alam kunyai Ibnu Katsir. Wa kunyatuhu utawi alam kunyai Ibnu Katsir iku Abu Ma'bad. Iku Abu Ma'bad. Anu maju mawon saya wingking-wingking. Abu Ma'bad. Wa yuqalu lan den ngendikaake lahu maring Ibnu Katsir. Wa yuqalu lan den ngendikaake lahu maring Ibnu Katsir apa ad-dari aran dari. Wa yuqalu lan den ngendikaake lahu maring Ibnu Katsir apa ad-dari jeneng ad-dari. Nisbatan krana nisbatake anu nyon sewu damel jalan ingkang wingking. Nisbatan krana nisbatake ila Bani Abdiddari maring Bani Abdiddar. Ila Bani Abdiddari maring Bani Abdiddar. Waqala lan ngucap sapa ba'duhum, berpendapat sapa ba'dhum sebagiannya ulama. Kila dan ngendikaake lahu maring Ibnu Katsir apa ad-dariyu lafat ad-dari julukan ad-dari li annahu kronos tuhne Ibnu Katsir iku kana ana sapa Ibnu Katsir iku atloron kang banget wangine.
wangi. Jenenge ator niku jenenge wangi banget niku jenenge ator. Wal arabu utawi wong Arab. Wal arabu utawi wong Arab iku tusamma ngarani sapa Arab. Iku tasamma ngarani apa? Tusamma ngarani sapa wong Arab al atara ing wong kang banget wangine. Darian ing aran dari. Darian ing aran dari nisbatan krana bangsaake. Nisbatan krana bangsaake ila darina maring negara darain. Ila daraini maring negara darain. Utawi darain iku maudhi'un panggonan. Iku maudhi'un panggonan bil Bahraini ing dalam negara Bahrain. Bil Bahraini ing dalam negara Bahrain yujlabu kang den alap minhu sangking Bahrain atiba ing wangi-wangi atiba ing wangi-wangi wulida dan lahirake sapa Ibnu Katsir di Makkah ing dalam negara Makkah. Kene sapa sing wangi dhewe celukane dari niku. Anu napa mesake kula ngrasane piyambak niku anu Mbak lek sampean teng kampus napa anu niku gak usah gawe wangi-wangi nemen-nemen. Ternyata lek cah pondok ora tau ngerti lare setri terus nganu napa niku ngambu minyak wangi niku rasane beda lho sebendina karo kancane sampean lho tenanan estu lho. Lho tenanan niku iki mesake kangkange sing pondok salaf wonten niku lek sampean liwati poh pikirannya teko ngendi-ngendi niku. Pikirannya padang. Sanata khamsin ing dalam tahun 5 wa arba'ina lan 40. Iki masa tabi'in niki. 45 niku Imam Ibnu Katsir niku Imam Mekah nggih. Imam Mekah niki termasuk gurune Imam Syafi'i dalam segi qiraah niku adalah Imam Ibnu Katsir. Jadi Imam Syafi'i niku lek pengen sampean taklid total dengan Imam Syafi'i kudune Ibnu Katsir qiraahe. Lek Nafi' niku Imam Malik. Jadi kita niku dalam masalah dalam masalah satu qadhiyah niku gak apa-apa kita niku tidak menganut dengan apa yang telah diikuti oleh guru-guru kita. Contohnya ngeten, Mbah Idris niku kalau untuk berjaga-jaga niku kan sudah sampean ketahui toh di share di Serambi Lirboyo dan lain sebagainya niku niat puasa niku sebagaimana Imam Malik cukup ketika di dalam malam pertama saja niku njagani ketika kita niku lupa untuk membaca niat ketika malam-malam bulan Ramadan. Itu dalam masalah puasa enggak apa-apa. Dalam sholat, dalam segi fikih puasa, dalam segi haji, jangan ikuti mazhabnya Imam Syafi'i enggak apa-apa. Tetapi dalam segi makanan, jangan ikuti Imam Malik. Ulo rapopo. Tapi ojo, kan niku malah ojo. Itu sebenarnya tidak apa-apa. Nah, wujudnya apa? Imam Syafi'i niku madhabnya pendiri madhab dan dia menganut qiraahnya siapa? Ibnu Katsir. Nisbatan ila Bani Abdiddar. Wa qala ba'dum qila lahu ad-daru li annahu kana atharon. Krana Ibnu Katsir wangi-wangi banget. Sehingga orang yang wangi niku diarahkan sebutannya niku sesuai daerah yang diambil minyak wangi. Umpama kene daerah minyak wangi paling anu pundi niki? Oh, so Pacitan. Iwak asin tok niku. Lek niku malah napa? Dari daerah Daraini niku maudhi'un fil Bahraini. Daerah di Bahrain. Bahrain niku kalau dalam saya napa niku saya lihat dalam anu napa Tabaqatul Qura niku ternyata fi nahiyati Hindi. Di daerah sekitar Hindia. Di daerah sekitar India sono. Orang Arab, ciri-cirinya orang Arab niku dahulu niku selalu mengambil sesuatu yang tidak ada dalam Arab diambil dari luar. Jadi ini wong Arab niku seneng melaut juga. Termasuk sampai Bahrain juga minyak wangi.
di dalam, sehingga ada yang mengatakan seperti ini. Dalam Quran, bahasa Indonesia niku mempunyai satu kata yang dimasukkan dalam Al-Quran. Oh, ada yang ngerti? Bahasa Indonesia ini dimasukkan dalam satu Al-Quran adalah kafuro. Siapa yang rumahnya anu Medan coba enak ora? Sapa sih omahe Sumatera rada ujung Aceh wonten? Suliza enak ora Suliza? Mbak Sule, yo Siska anu, daerah daerah napa niku daerah napa Medan yo seto. Daerah Medan niku kan ada apa? Barus apa niku? Ya, barus niku kan kapur yang digunakan untuk napa? Minuman toh? Bukan kapur barus toh? Sumatera ngono ora? Siska. Ngono ora? Ora ngerti daerah di kapur. Makanya enek ayat dalam napa Al-Insan niku aina yashrabu ya ibiripun aina yashrabu wallahi fajrunaha tafjirayu hal ata'alal insani hinut minat dahri lam yakun syai'am madhkura inna khalaqnal insana min nutfatin amsyajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira inna hadainahu sabila imma piye kok Allah niku malah ra konsen aku. Terus innal abroro, orang-orang yang baik iku napa niku yashrabuna min ka'sin. Mereka semuanya itu minum dalam ka'sin, dalam suatu gelas min ka'sin kana mizajuha kafura. Itu juga jauh-jauh sampai Indonesia. Sehingga ketika ada perang Siffin antara Sayyidah Muawiyah dan Sayyidina Ali, muridnya Sayyidina Ali niku yang pengen menghindari fitnah niku pergi ke daerah yang jauh termasuk di Barus itu. Suaranya hilang. Ya, cek di anu sih. Halo tes. Dikontrol sih. Mulai izin awe. Wa kana lan ono sapa Imam wa kana lan sapa Ibnu Katsir. Wa kana lan ono sapa Ibnu Katsir iku tawilan dhuwur. Dawa. Iku tawilan dhuwur. Jasiman tur lemu. Jasiman iku kula tingali lemu. Asmarul launi kang sawo mateng. Cocok karo Indonesia nih. Asyalal ainaini kang biru peninggal lorone. Serasa dibayangke lanang niki. Abyadur roksi kang putih rambute. Napa niku abyadur roksi kang putih rambute. Walihyati lan jenggote. Wa kana yukhdibuha. Wa kana lan sapa
apa sapa wakana lan ana sapa Ibnu Katsir iku yukhdibuha nyemir sapa Ibnu Katsir ing ra'su ahyanan ing dalam nyemir ing ra'su walihyah niku nyemir ahyanan ing dalam suwiji wektu bil hinai kelawan pacar bil hinai kelawan pacar pacar niku semir pandarani wakana lan ono makane to niku repot tenanan makane sampean tiang-tiang sedri niku kula sudah sampaikan beberapa kali jenengan niku kalau ngomong niku jangan lemah lembut karena nanti itu fala taqdana bil qauli fayatma'al ladzi fi qalbihi maradun opone sing rada rumangsa ayu kabeh rumangsa ayu insyaallah. Lah niku lek ngomong jangan sampai niku lemah lembut karena nanti itu meskipun sampai niku ngomongnya biasa tapi dengan lemah lembut pikirannya orang yang punya hati yang ngeres, hati yang niku kotor niku pikirannya iso ngeres. Jajal contohnya, kula niku pernah teng kelas, terus tapi rasa sebut nih kelas piro. Niku wonten lho, ayo maju wonten to. Mboten Ustaz sesek, langsung enek sesek Ustaz sesek. Lah niku kan biasa toh, padahal niku kan kalimat-kalimat biasa sesek niku kan biasa toh. Tapi kok pikirane sih apa niku pikirane ngeres niku ya diarani ngeres kabeh. Lah niku lho, sampean niku kudu ngati-ngati. Dadi wong wedok niku lek rumangsa ayu niku apik malah judes. Loh, niku bahaya tenanan niku. Ya gak apa-apa tenan. Lek ngadepi wong lanang liya lek apik niku malah judes. Contoh sampean etake sampean jalan-jalan terus sampean niku diketoke ditekoki santri putra. Yen saya Mbak anune niku. Nyapa tekok-tekok? Loh. Lah ra ngoten niku. Loh mangkane lek selanang terus apa iki kok lek sampean niku terah apa iki jenenge pengene niku kriteriane ayu siap digetaki bojomu kudu siap terahno. Ya wis. Aku wis mbuklekne ora siji loro kok. Ketoke kuwalem pas kuliah tapi ketika niku nggowo tak getakan ya krana menang ayu niku. Duwe wis terus nih. Wa huwa utawi Ibnu Katsir iku ahadul qura'i. Wa kana utawi ana sapa Ibnu Katsir iku fasihan kang wong fasih. Balighon tur apik kata-katane. Balighon tur apik kata-katane ya wis baligh niku dadine ngomong niku teratur. Bisa menapa niku umpama ngoten niku nggo bali ngono klepek-klepek. Mufawwahan kang enteng mulute niku lho. Ngucapne Quran niku enteng. Mufawwahan tur lincah bibirin. Alaihi ing atase Ibnu Katsir as-sakinatu utawi anteng. As-sakinatu utawi anteng wal waqaru tegese anteng. Mboten wonten? Mboten. Yes. Dadi Ibnu Katsir niku ciri-cirine termasuk Ibnu Katsir niku wong niku anteng. Majelisnya haibah. Kaya sapa Imam Malik. Imam Malik niku diriwayatkan oleh Imam Syafi'i seperti ini. Saya itu ketika belajar kepada Imam Malik, majelisnya begitu haibahnya sampai saya niku malu, tidak berani untuk membalik kertas karena takut mengganggu majelisnya. Buka kertas loh, kretek ngoten niku rawani. Kene rame kabeh. Niku lek napa? Lek wong wakur wasakinah seperti itu. Tapi kita punya khazanah banyak kiai yang napa? Agak-agak suara. Kendo.
Napa nih? Oh, yes dicepot wae. Rada dicedak deh terus ben suarane anu dicepot wae. Iya. Imam Malik, saya ulangi lagi, Imam Malik itu haibahnya itu terlalu tinggi. Sampai-sampai orang-orang yang ngaji ke beliau niku tidak bisa, sampai tidak berani untuk membuka bukunya ini loh. Kertas niku dibuka gak wani karena saking haibahnya. Tetapi kita juga punya khazanah, jangan lupa kalau kita itu punya khazanah, banyak kiai-kiai yang mengarahkan kita niku seneng guyon. Niku ya wajar. Teng Lirboyo riyen kula niku ya kiai kula kathah ingkang seneng remen guyon. Rasa ado-ado gurune Abah niku Abu Yatim Yati. Niku senengane guyon. Karena apa? Kalau nanti itu orang niku kiai terus ngalim, terus beliau niku ora seneng guyon, nanti itu efeknya nanti wong niku arep tekok ya isin. Nggih to? Arep anu sungkan kabeh nggih napa mboten? Nggih. Nek ngoten niku makane Abu Yatim Yati niku iso bisa ngopeni masyarakat karena sifatnya itu yang napa nggih? Humble apa istilahnya? Cah. Ya. Ya. Ngono ki lah. Lah, sampai ada cerita seperti ini diceritani oleh ning salah satu muridnya. Enek Abu Yatim Yati niku disuwani santrine. Le, kowe to awakmu to? Nggih. Umurmu sepiro saiki? 35. Durung rabi, dereng yai. Walah wajar terah elek kok. Somono biasa seperti itu biasa. Ini menunjukkan bahwasannya untuk sampai ke napa niku, untuk dakwah agar bisa sampai kepada sesuatu yang bisa mengarah kepada dakwah iso ngayomi niku harus dengan adanya suatu sifat yang napa niku ora kudu wakor, tidak. Malah wedi wong-wong niku malah wedi. Wal wakor ini malah wahwa utawi Imam Ibnu Katsir iku ahadul qura'i salah si qira'ata. Talaki niku maksudnya talaki niku ya nyetorake napa bacaan. Wa talaqalan nyetorake bacaan sapa Ibnu Katsir. Al qira'ata ing wacan an Abi Sa'ibi saking Abi Sa'ib Abdullah ibn Sa'ib Al-Makhzumi kang bangsa Makhzum. Wa ala Abil Hujjaj lan ing atase Abil Hujjaj Mujahid ibn Jabbarin, rupane Mujahid bin Jabbar Al-Maki kang bangsa Mekah. Wa ala Darbasi rupane lan ing atase Darbas Muli ibni Abbasin napa niku mulan iku dadi mula ibni Abbasin budak kang den merdekake Ibnu Abbas. Ibnu Abbas niku paham masalah napa niku? Ahli dalam masalah napa? Ibnu Abbas enek Ibnu Umar ahli hadis, Ibnu Mas'ud ahli dalam qiraah, bacaan Quran. Terus Ibnu Abbas dalam masalah tafsir. Jadi semua tafsir itu rata-rata niku anune niku teng Ibnu Abbas. Termasuk Sufyan bin Uyainah yang menjadi muridnya nanti itu saya baca dalam Tabaqatul Kubronya Imam Sya'rani itu Ibnu sapa niku Sufyan As-Tsauri gurunya Imam Syafi'i itu juga meriwayatkan tafsirnya itu banyak dari Ibnu Abbas. Ya niku damungi cah dalem niku bejone cah dalem niku iso dadi wong alim kabeh. Daleme Kanjeng Nabi niku telu. Ibnu Abbas, Ibnu Umar kali Ibnu Mas'ud. Jenenge Abdullah kabeh, repot to. Abdullah kabeh padha teko wonten kan ya. Mangkene celukane niku lakopin kunyah rata-rata. Ibnu Abbasin, Ibnu Umar. Karo sapa? Ibnu Mas'udin. Krana ning pondok barang niku tak omongi, ning pondok niku ora belajar masalah ilmu ngeten iki tidak, tetapi haliyah kiai niku penting. Bagaimana bertindak, bagaimana bersikap dalam menghadapi santri nakal, dalam menghadapi santri sing bolosan atau ngaji barang niku mesti belajari sampai niku ora usah kitab kok, nggih to?
nggih mesti belajare saka anu niki kiai. Wa talaqalan pripun ya wa qara'alan maca sapa Ibnu Sa'ibi Imam Ibnu Sa'ib dadi gurune napa niku gurune Imam Ibnu Katsir ala Ubay bin Ka'ab ing atase Ubay bin Ka'ab wa Umar bin Khattabi lan Umar bin Khattab wa qara'alan maca sapa Mujahidun Imam Mujahid niku ya gurune sinten wau Ibnu Katsir ala Abdullah bin Sa'ib ing atase Abdullah bin Sa'ib wa Abdullah bin Ibni Abbasin wa Abdullah Ibni Abbasin lan Abdullah bin Abbas wa qara'alan maca sapa Darbas ala Abdullah bin Abbasin ing atase Abdullah bin Abbas wa qara'alan maca sapa Ibnu Abbas ala Ubay bin Ka'ab ing atase Ubay bin Ka'ab wa Zaid bin Sabit wa qara'alan maca sapa Ubayyin anu nyetorake Quran iku nyetorake Zaid Ubayyin sahabat Ubay wa Zaid lan Zaid wa Umar lan Umar ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam atase Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wes kita ngaji poso tenan sallallahu alaihi niku kita ngaji poso tenan. Makane lek kula niku rada mikir tenan, rada mikir iki. Belajar ngeten iki opo nek ngadepi rumus-rumus atau mikir. Warawalan ngriyatake anhu saking wakana lan ana sapa Ibnu Katsir iku qadiyal jamaati qadine suatu pemerintahan di Makkah ing dalam negara Makkah. Pemerintahan nggih ngoten mawon jamaah niku ya sendiri pemerintah kumpulan dari manusia niku lah ya dalam membentuk dalam suatu napa niku komunitas niku jenenge napa pemerintahan. Jamaah niku ya ngoten niku. Jamaah. Makanya wong niku zaman sakniki niku ilmune kalah karo zaman dhisik niku napa? Alasane ulama niku karena saya dahulu ulama zaman dahulu niku ngajine ning masjid jami'. Lek saiki rata-rata ngajine teng jamiah. Jamiah maksudnya niku napa jamiah niku ya perguruan niku lho. Dalile napa walaisal zakaru kal unsa. Yo beda lanang karo wedok niku mesti beda. Lek dadine wong lanang niku jos-jos tenanan, saiki unsa kabeh niku. Ilmune. Wes aku ora nyindir lho aku ya. Aku pokoke ora pernah ning jamiah kowe. Jamiah Stein Ponorogo. Ya Allah alam. Ya niku gojolokane ulama dhisik gojolokane. Jadi ulama dhisik niku ya penuh karo guyon-guyonan barang. Ini jamiah ya Ustaz. Ora iki. Waro dalam wa imamun nasilan dadi imami menungso fil qiraati ing dalam qiraah biha ing dalam negara Mekah. Fil qiraati ing dalam qiraah biha ing dalam negara Mekah. Lam yunazi'hu kang durung ana wong kang bisa melawani. Lam yunazi'hu kang ora ana wong kang melawani biha ing dalam qiraah sapa munazi'un wong kang melawani. Sapa munazi'un wong kang melawani. Warawalan riwayatake anu saking Ibnu Katsir al-qiraata ing wacan sapa Ismailu bin Abdillah Ismail bin Abdullah al-Kustu kang bangsa Kustu. Wa Ismailu bin Muslimin lan Ismail bin Muslim wa Hamad bin Salmata lan Hamad bin Salma wa Khalilu bin Ahmad lan Khalil bin Ahmadi wa Sulaiman bin Mughirah lan Sulaiman bin Mughirah wa Syabl bin Ubadin lan Syabl bin Ubad wa Abdul Maliki lan Abdul Malik ibnu Juraihin wa ibnu Abi Malikah lan ibnu Abi Malikah
Wa Sufyan bin Uyainah lan Sufyan bin Uyainah. Wa Sufyan bin Uyainah lan Sufyan bin Uyainah. Wa Abu Amr Sufyan bin Uyainah niku gurune Imam Syafi'i, termasuk gurune Imam Syafi'i selain napa to? Uyainah napa? Uyainah niku gurune Imam Syafi'i. Selain daripada Imam Sufyan As-Sawri niku nggih gurune Imam Sufyan bin Uyainah. Si Stikat gue lagi. Sufyan bin Uyainah itu saya baca dalam Tabaqatul Kubronya, beliau niku hafal Quran. Sufyan bin Uyainah hafal Quran niku umur 4 tahun. Tak baleni maneh. Sufyan bin Uyainah hafal Quran berapa? 4 tahun. 4 tahun. Terus napa niku beliau niku menulis hadis umur 8 tahun. Susah bener. Berarti coba terjadi. Imam kaya ngoten niku ya mungkin enek rekosane juga. Kaya contohnya Nabi Zakaria selama 120 tahun niku tidak punya anak. Kemudian punya anak dikasih Yahya. Akhirnya Yahya niku dikasih Quran dan dikasih kitabnya. Dikasih kitab niku berapa umurnya? Masih kecil sekali. Ya Yahya kutil kitaba bi quwwah wa atainahul hukma sabiyya. Nabi Yahya dikasih kitab niku dalam waktu nopo kecil sobia cian cek balita krono nopo kangelane bapake Nabi Zakaria kaya ngono ki sabare nek ibumu sabar ngopeni sampean-sampean niku sabar terus anune sabar mungkin rewangi niku sampean dikasih apal Quran ketika waktu kecil mungkin saja warwa terus apa nih. Wa Abu Amrin lan Abu Amir ibnu Ala ilan ibnu Ala wa Isa bin Umar lan Isa bin Umar. Wa naqala lan ngriwayataken sapa Imam Asy-Syafi'i kang bangsa Syafi'i qira'at Ibnu Katsirin ing wacane Ibnu Katsir. Wa asna napa. Wa asna lan ngalem sapa Imam Syafi'i alaiha ing atase qira'at Ibnu Katsir. Alaiha ing atase qira'ah Ibnu Katsir. Wa qala lan ngucap sapa Imam Syafi'i qira'atuna utawi wacan kita. Qira'atuna utawi wacan kita iku qira'atu Abdullah bin Katsirin wacane Abdullah bin Katsir. Wa alihalan ing atase qira'atu Ibnu Katsir. Wajatu nemu sapa ingsun ahlama kata ing ahli Mekah. Artinya penduduk Mekah niku cocoknya dengan qiraahnya Ibnu Katsir. Qala al-Asmu'i qultu ngucap sapa ingsun li Abi Amrin maring Abi Amr. Qara'ta ala Ibnu Katsirin. Qara'ta ana ta maca sapa sira ala Ibnu Katsirin ing atase wacane Ibnu Katsir. Ala Ibnu Katsirin ing atase wacane Ibnu Katsir. Qala ngucap sapa al-Asmu'i. Naam, iya. Khatamtu ngatamake sapa ingsun ala Ibnu Katsirin ing atase Ibnu Katsir ba'dama ing dalem sause napa niku perkara khatamtu kang ngatamake sapa ingsun ala Mujahidin ing atase Imam Mujahid. Wakana lan ana sapa Ibnu Katsirin. Ibnu Katsir iku a'lama wong kang paling alim. Bil Arabiyyati kelawan napa niku? Kelawan negara ing dalem negara Arab. Min Mujahidin saking Imam Mujahid. Bayangno lho Ibnu Katsir iki terus a'lam bil Arabiyyah min Mujahid. Luwih ngalim bil Arabiyyati min Mujahidin. Zaman dahulu niku orang niku kalau ulama berfatwa niku selalu melihat dalam masalah bahasa. Kayak contohnya Imam Syafi'i itu
mensyaratkan sesuatu yang wajib dilakukan oleh orang yang fakdul ma, kesepen banyu, untuk bisa melakukan tayamum syaratnya apa? Dia itu mencari air dan tidak ketemu. Mencarinya itu di mana? Di daerah pegunungan ke atas ataupun ke bawah, nggak ketemu, akhirnya boleh digunakan untuk tayamum, bisa tayamum. Karena apa? Ayatnya fa'il lam tajidu. Tajidu ini artinya apa? Boleh iya apa ngerti? Menemukan. Yang menemukan ini berarti kudu boleh. Nah dari syarat itu Syafi'i mensyaratkan bahwasanya nanti itu harus mencari airnya, mencari di tempat yang tinggi, tempat yang rendah. Zaman ini sahabat itu semua teniku carane berfatwa berijtihad seperti itu. Pokoknya Ibnu Katsir kalimi kayak ngopo. Jadi wong Quran niku lek kadung istighol kan Quran, ilmu-ilmu liyan niku rada lali. Tenanan, Mbah Yi Arwani niku ngalim. Masalah fikih niku alim Mbah Arwani niku. Mbah Arwani niku ngalim. Sampai beliau niku pernah ketika mondok di Tebuireng pernah jadi tukang basul masak ini utusan Mbah Yi Hasyim Asy'ari. Ngalime kaya ngopo terusan? Pondok Tebuireng lho, zaman semono diakoi. Imam Maftuh niku yo ngalim. Sing murid-murid LBM milir kowe nggih Imam Maftuh. Tapi yang paling ditekuni nggih Quran mawon. Gawe pondok ya pondok Quran. Abah niku sanjang piyambak teng kula. Aku apal 12 naldoman fan kabeh ya apal. Wes saiki alfiah apal ora awakmu. Aduh karo murid. Guru karo murid jomplang iki piye terusan. Yes, ditututi. Tapi yang diprioritaskan itu Quran. Karena Quran itu napa? Quran itu hadza dzikrum mubarakun anzalna. Quran ini adalah zikrun, peringatan dari Allah, mubarak yang dibanyak berkahnya. Jadi lek sampai niku uripe pengen berkah wakeh, mending sampai niku nekuni sesuatu yang bisa mendapatkan keberkahan banyak. Apa? Al-Quran. Mulang niku apik kabeh. Mulang Fathul Qorib, Fathul Mu'in, Fathul Izar. Melekat. Niku yo memberikan keberkahan. Tapi lek niki lek napa mulang Quran niku berkah yo luwih adoh. Jadi lek belajar itu sama Fathul Qorib, Fathul Mu'in, Fathul Wahab, Fathul Izar. Malah tipis terakhir ini. Olah ngendika alasane apa? Ya engko lek umpama di napa niku lek umpama di batalke berarti dikodok selainnya. Ya perkara napa? Niku alasane niku ya safar. Tapi lek dikencengi kabotan mesti. Tapi sopir niku umpama dibatalne saiki tidak ora kita memberikan rukhsah pada hari ini. Kapan lek iso? Napa niku? Lek iso kodoki kapan? Angel, makanya fikih niku angel. Arep kon diwe rusuh yo serba repot, tetapi lek ra diwe rusuh kapotan. Nah, solusine pripun ngoten niku lek Romas jenengan pripun solusine? Yo solusine ngeten, saya cocok dengan pendapatnya Imam Ahmad bin Hambal ngeten. Safar niku yang boleh niku napa to? Ya safar niku kebalikannya daripada kerja. Safar niku yang diperbolehkan untuk iftar, mokel niku napa? Bukanlah sesuatu yang kerja. Karena enek daimul mudimus safar itu enek. Kalau sopir-sopir ngono niku mudimus safar. Berarti lek mudimus safar niku gak oleh batalke poso. Jajal sampean teh kok ning wong se bapake sopir. Bapakmu ning ndi? Kuwi lunga apa kerja? Ketika nyopir lunga apa kerja jawabane? Dua-duanya. Lunga kerja. Kerja napa lunga? Kerlunga ning ndi ya? Lah dek iki cek ning kene yo engko sore balik maneh kuwi jenenge yo kerja niku. Tadi berarti sopir niku dalam masalah seperti ini tidak bisa diberikan rukhsah. Paham nggih niki? Insyaallah.
tekon ndi ke. Wa asyaruman utawi luwih masyhur-masyhure wong. Pundi to, Tat? Bisaan. Eh? Oh, mudatan ing dalam suatu napa niku suatu mangsa bil Iraqi ing dalam negara Irak. Summa ada nuli bali sapa Ibnu Katsir ila Makkah maring negara Mekah wa matalan sedo sapa Ibnu Katsir fiha ing dalam Mekah. Alhamdulillah. Wa syaruman utawi luwih masyhur-masyhure wong rawakan riwayatake qiraatahu ing wacane Ibnu Katsir iku Al-Bazi, Imam Bazi wa Qambulun lan Imam Qambul. Wa haka lan ngalapa sapa sira tarjamata kullin ing biografine saben-saben siji. Betul wonten? Oh ya wis. Wallahu alam. Alhamdulillah. Pas ya niki ya. Wis pas iki. Di pas-pasnya, Zat. Dipas-pas ke. Suwante ngaji tarikh niku santai. Kita tutup dengan doa kifaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.